Ya yo nek ngene iki pawange kudu khusus iki. Ora kena asal pawang nek iki. Ki kok do bobok kabeh to, Mas? Aku ya pengen bobok kaya kuwi. Oke, bobok aku tak tangekke tenan wae. To wis. Apa iki? Pondasi. Dadi ke diunduh. Sawetawis kula aturaken dhateng kadang mriksani ingkang rumaos Kecalan Kunci Honda. Apa Mas mereke iki ora neng? Kunci Honda. Honda. Merekipun mboten enten. Yamaha. Oh, Yamaha. Yamaha. Mbok menawi kados ngeten nggih. Nggih wonten ingkang kecalan kunci Yamaha. Monggo tindak wonten ing kalangan Jatil. Menika wonten ing dene Pak Item. Wong Pak Item apa? Wis kaya ngono kan. Pak Item. Nek kula niki lha kula wingi kan ngeten to, Mas. Pripun? Niki sesuk sing regengke kene Mas Uling karo Bonjowati ngono kuwi. Oke. Lah kok sarane gali ya aku. Sana. Ngapunten nggih, pusaka asma jenengan sayektosipun sinten? Saminem. Oh, Saminem. Lah nggih. Lah ngendikane ayo Mbak Dika. Saiki wis ora nyeteng sampean. Oleh urip kasih pengen nyanyi. Ya.
Sembuh. Sembuh. Antangnya JRG. Ora. Bisa meneh Mas. Ora mari, ora mari. Ayo, bisa meneh yo. Sembuh wis mari. Ayo, ayo. Oh, iya. Ayo. Oh ya. So. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Sembuh Pak Di. Mari. Seng. Ja. Ayo angkat mana yo. Oh iya. Isih piro? Isih telu. 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Malah pinter bahasa Inggris. Mbak Anis. Yo Bali yo. Waduh. Wayahe Bali yo lho. Kancaku gawe Bali itu gawe Bali. Bali Mas Bali. Aku ya ora melu Bali nang endi papan gununge Dudono ya cayo. Ayo. Oh Ganong. Ganongan yo.
Sembuh Pak Ding. Wes sembuh balik sana, balik. Ngono. Cucu. Alon-alon dibantu Mas. Ayo akan maning yo. Tak, do. Sembuh. Anton. Mari. Uruh. Bablas sembuh. Mari. Alon. Sembuh. Mari. Bodi wangi. Ayo si kembar maju ngewangi. Wah, kan ora kok lucu toh. Ayo diangkat. Alon, ayo Mas Sugar. Woi, rong bari yo, angkat mana yo. Mari. Alon-alon ewangi cah. Iyo malah abote kowe. Sira mekatan. Sing pira Mas? Mas Oling sing tolong. Ayo bali nang kidul progo nih, Ani. Anakmu nangis lho nih lho. Wah, wet. Yo, ayo. Yo, gini. Lo. Idul bagianmu dong. Ayo, sapa bagian? Urung. Wes, urung mari doa. Ayo pisan neh yo. Sembuh mantun urung sida urung kita urung urung maning Mari tenang dol saiki dol aja gur klepis diwae to dol. Masa teh obat telu kok diangkat dijunjung kaya anake ngomah kae lho. Dijunjung Mas. BTS mugi-mugi untuk kelanjutannya tetap eksis dan harmonis. Oh. Menika tak